Ini mau. Kene. Eh. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Tetanggaku mah kabeh korban wedhus karo sapi ya. Lah terus kue korban opo? Korban paketan dicat ra dibales, telepon ra diangkat. Tetanggaku mah kabeh korban wedhus karo sapi ya. Lah terus kue korban opo? Korban paketan dicat ra dibales, telepon ra diangkat. Lah iya tonggoku pisan.